Sampeyan apa? Aku ya tradisi. Oh iya. Tradisi. Bisa toh? Apa? Bojonegoroan. Oh iya. Oh, Iya. anu, apa iki? Tayub. Tayub. Walah. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah sejuk bukan berarti tak mau. Ah, menika mbok pilih pados contoh nggih, mbok pilih. Kowe iki Mas yo tak aja begini tak deglak tak delak. Nyapa kok senganti kok ngisor. Lah aku saking akeh, Mas. Kasihan, Mas. Mbah, pun, Mbah. pun, Mbah. Mbah, pun, Mbah. Monggo jenengan versi napa, Mbah? Anu Sebelok no versi. Aku mbok kongkon nyapa neh. mriki lho, Mbah. Sitoke lho, Mas. Statue. Awakmu padha ae. Ngaji, Ngaji, Mbah. Mbah.